Sunan Kudus berpikir iki sapi termasuk sing dikeramatake, iki nek disembelih menyinggung perasaane orang lain. Priye carane? Makane sapi ini dituntun nang ngarep langgare Sunan Kudus. Kanjeng Sunan Kudus membacakan satu kalimah ing dados sanepa, sehingga wong Kudus nganti sakniki ora wani nyembelih sapi. Ana wong Kudus ora. Nek wong Demak Kudus mesti ngerti. Nek apa nyembelih sapi nek ora nang Pati nang Rembang ora wani. Subhanallah, nek nyembelih sapi ten daerah Kudus niki apese ana bae. Apa ya Beb? Ya coba bae. Ngantos sakniki. Sak kiyaine ora wani. Ibate. Ana mawon ilo-ilone niku. Allah taala iki sedaya ingkang maringi sebab medal saking lisane kekasihipun Allah taala Imam Ja'far Shadiq Sunan Kudus bin Imam Ahmad